Dixon masih bersama Teguh Audio. Ayam, ayam. Nimbas wong ayu tak jaluk ojo seleh katresnan pancene tresno kuwi akeh pacoba senadyan dunyo ra bisa tampa bakal tak jaga yen durung kapisah mrengka kuwasa timbas mustika ning ati donga siji tresno iki abadi do dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggun kula ngatur tresno datang kendak saking coba tak rewangi tak pateni lahir tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji sing song audio check. Senadyan dunyo ra bisa nampa bakal tak jaga yen durung kapisah mrengka kuwasa timbas mustika ning ati donga siji tresno iki abadi